sabar. Alah. Oh ya. Walah walah. Aja dhuwur-dhuwur. Bar. Akhirul salam, wabillahi taufiq walhidayah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus. Kowe kok teman sakit piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita tampilkan Syekh Rini Gentomati. Lara tenan to. Wis. Wis ora genah sabaran. Oh, alah Gusti. Gua semut. Mbah, mlebu jero ora Mbah semut e, Mbah? Kowe dikandiane rambuku kok. Kono siji kene siji lah. Alah yo. Sor. Kowe kandhane rambuku semut tok to. Mburi bar geger Mbah Cari, geger semute aja ngasih mlebu, semute. Elah Mbah Cari iki kok ya. Semut tok. Jan ragu ya. Teng Sar. Oh ala Kang Ali iki mau nemu nang ndi? Pak Jarek, Piye? tanggung jawab loh. Lho, Inces Sahrini, Ences iya dicokot semua.